cinta awas pula ganrima rela korban pasrah jiwa awan raga sumpah janji wong ayu tanggo tanda Rok witrin rima rela korban pasrah jiwa lawan raga. Senok, senok kayu sayang, senok kayu sawit tujuh HP senok tiga panjang manik ya, senok kayu wong cedemen.
Tri Aawas wis janji sehidup semati insya Allah dadia suami ingkang soleh sing mengko bisa nggawa istri lan keturunane ning suarga. Amin yo. Amin. Sira anak siapa? Tigra.